ngene wae. Ya diwaneni ya. Ya kono, ana nek wani kono. Kowe kuwi lho, aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani gareng kuwi sing murite wong Faihum. Faihum nyek nek iki ora Faihum. Musuh Ndara Jaraka Ndara Kudara ya arep ngendhalke wong Faihum mudhar tenan. Mule wae ning negara Ngamarta matur kakane Semar, "Yo, mlayu wae nang kowe ngojek wae nang." Nang apa? Aku deglok e. Aku wis tekan ado kowe isih ketingling ketingling. Kowe di anu goleke ojek ya Grab. Grab-grab ora didit kok nganggo Grab barang. Rasa kok ana mengayu mlayu kok. Yo mlayu saiki dina iki. Yo le yo, ayo. Apa ya? Minggu Is cekel Satpol PP. Diar mongko Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngestina. Pengayomane Piyai Ngestina iki Ndara Baladewa Petro. Kowe sing gawe iki karo Ngestina. Ya ora. Tamanono Piyai Nenggala nyus. Modiar. Bagong maju lolo ing Nenggala cangkeme nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe diglok cikot kira tak nek pangapura. Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Nah karanganku, karangan iki bakale mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Ngapunten, Ndara. Hei, Truk. Nun. Ngopo kowe mlayu? Nun. Ngopo kowe mlayu? Kowe iki nek ana omong pisan iki sing cetha le nampa. Nek wong pindho iki wis getak. Oh, mana ngopo mlayu? Lah aku tegese ngopo kowe mlayu-mlayu, Dok? Nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Terus gong, aku mburi wae ah. Kowe sing arep, kok aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah tandane. Sing dadi juru bicara sapa? Ayo, ayo. Nggih, kula pun dong. Aku omong apa? Sing dadi pembicara sapa ngono ta? Yo, sapa? Kula. Kowe saka ngendi? Saka ngendi? Gong, kowe iki kok ana nanun-nanun. Saka ngendi? Anu saking negara Ngastina. Widadine? Anu, napa niku? Diutus bapak. Yo. Ken nggo anu nyerekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus teng mriku kula geger. Lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang arep ndasmu kowe. Ana ngetokne Nenggala modar aku. Kowe mengkari bombong wae. Santai, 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 santai jengkel anu. Diutus bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Yo, terus geger, geger karo sapa? Geger karo Kurawa gelut rame banget. Lho. Kowe iki perang karo kula? Anu iya. Anu nggih. Nggih. Terus menang sapa? Menang sapa, Truk? Aku menang ora? Menang kula kali Petro kali Gareng Kurawa bubar. Ora ngeleng to. Wedia. Wah, la elok, Temen. Ing atase mung batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Ha ngene iku, kula niku ora mung piyai sing tak kalahke piano e tak dol. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyai loro. Sopo? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Mbelani Kurawa ketoke. Wong dilapori Pati Sengkuni. Lah terus kowe? Melayu. Kok melayu ngopo? Wedi. Wedi no. Lho, jare pengpengan Kurawa satuse kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mereka niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Ngowo. Aja mata. Poncanaka, Poncanaka. Nang tangane modot 3 meter, cuwek kuku Poncanaka modar kula. Lah terus kowe bali terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ngomong-ngomong nyawa. Sebabe
Sebabnya ketemu sampean sampean mesti bilani Kurawa. Sing kandha sapa? Embu. Kok sing kandha sapa kok embu? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Ini bingung tenan aku, bingung wedi. Aku apa ya, Tru? Wis lu dirapet. Diamper sik, diamper sik. Mulane kok wis kuwi kok wis terus siji. Wis metu siji. Diamper sik. Wong wedi kepoya ya, Mas. Ha iya. Sing ngundakku bilani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampeyan niku kulina teng ngene wong Kurawa kulina terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Ya anu iya. Gong ora salah to. Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku semendhakno sawung karo Prasanta Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik. Endi sing bener, endi sing luput. Aja mbok anggap pendhakno aku sawung karo Prasanta Kurawa. Terus aku melu-melu karo Kurawa watak aku ora budi candala. Ngerti? Nggih, nggih. Nggih. Ngerti, Gong? Ora, meneng wae to, anggere nggih. Kok orang itu cepetan ya ngomong itu jamu jalan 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 wah enggak yang dirimu ini beres ya ya terus lu nek pancen merku doro jano kar teger karo we aku sing ora terima ora terima maksudnya yang perlu kita labui we tak bela nih lagi tos oh iya iya hei hei aku nang kono aku artos malah keliru ndas. Iki aku lho sing marahi. Iya, iya. Estu tenan. Lahir batin. Lahir batin. Kono nek nganti werku Dara Janaka iki maju, aja kuwatir. Ku tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Iya. Kula sinuwun. Rasa. Aku sing dipercaya. Ini geleleng aku harap bantel yang dimana ngamen apa sih nuwun? Alu goro mudah rame alu goro ini aku maju gak alu goro dara warku dara jarak ke Melayu kurawa tak tutup ya alu cuk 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 mudah rame orang jurdi paten ini kabe kong ngono sing diurip ke gak padang padang ayo padang ke dian orang itu apa? Tenang nek pancen estu coba kira tak nonton kaya ngopo alune ning aku paling karo kowe nggih minggu medeni werku Dara karo Janaka ngono nek werku Dara Janaka wis padha mlayu alu Dara balik aku siap tenan iki nggih lahir batin lahir batas masa aku ngapusi lho nek Bagong kuwi kudu ngapusi oh iya ning sak gedangan iku ora mboten ngapusi yakin sumpah bumi langit dadi seksi ibu pertiwi areng pokok rasanang ngamura kabe tanpa bantal tanpa kloso oh ibu pertiwi kok gubungan iro gubuk asmoro no tambah nono tak hari ngambil ning nek kuwerku Dara Janaka ora wedi alu goro wae balik nang aku adik ulah nang luru kata ajar kang alu goro siap ing titip ranimang anak hanong pari joto mbak lume mbak lamun mambeng liru mbak ing segoro angro hong ini apa? Iya kok ya cindera mata nih cindera mata tegulung locok ini ahli buruk rapor saya jajal batu no batu ini templek no iya ini no? Iya templek no orang pecah tadi papa tak buruk nih gue weh aja nyekel kusoko disembah sik wing telu siap nyekel tangan tekan sik ojo tangan kiwa nggih tangan tengen sing digong nggih kleru ta tangan tengen tangan tengen ya kuwi tangan kiwa tangan kiwa waduh abah kok iki goblok kok kuwi ora cewek to butuh iki tak gowo ora usah kaya to iya nyembah pinter lu? Iya ini orang nyembah, udah gue gegeblak kualat oh iya lamet mbah halu siji lolo telu lolo lolo terlu wae ini mau pinter lu? Ini apa? Gue tangannya diculki orang itu
ora iso edungan. Aku sing ngitungi. Siji, loro, telu, wis cukup tangan tengen candake kuwi, Gong. Piye, Madem Rono? Nah, digowo tangan loro, ndak tiba. Mati kowe, ajar dasuwe. Kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Iki pancen cah edan ora. Aku mung njajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkul kula cepet iki. Kuwi nganti tekir kuwi dadaku aku mati tenan. Ah ya ora mungkin ya. Minggir. Yo. Ya. Minggir ah, cuplok matang. Iki canggleleng iki. Amun srangata jangrana. Ora ngerti kanthi jare iki. Nata mancur Prabu Baladewa timpan alukara. Sing angkon kuwi dadi Nata Mandura sapa? Ketoke niku nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa. Ora gak aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Yo mati jeneng aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Yo wis sakaremu ning omongane tok. Nggih. Uye. Jagat Dewa Batara kocam kacarita kae kecam kae mrijo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Eh, Janaka. Eh, Werkudara. Persis. Yo. Kuwi jawan iku seneng karo bakone kuwi to. Wong ana ora wae kok dipan mung ning kolok kakon mati jane awe. Adikku ni, adikku Janaka. Ngedan Bagong. Wajo nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya memang aku kena soteng kayai Nenggolo, aku dadi wujud Bagong. Nah sejatinya aku kadangmu Nata Mandura, Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, panjang. Mboten winten bilih paduka kenging ing kekiyatanipun Alugoro satemah wujud Bagong. Adiku diwancen bener mengkono. Apa to sampeyan wetin aku saged wujud dadi Bagong mergane aku arep melani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, wonten dawuh. Apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bondok. Lebetaken wonten ing pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten kok ora mbleng apa? Nek nganti Panakawan kowe wani gendasi karo Panakawan. Kowe ora eling Janaka, kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petro karo Gareng karo Bagong. Dimong wis semana, wis kuncung nganti gelung, wis jabang nganti cerabrang. Wiwit bayi nganti tuwa, apa kowe arep ngira-ngira labuhane nolo Gareng Petro karo Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petro Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trimo. Ayo tandang ana Kyai Alugoro Jaya. Anus maning jajalan sedaning bawon iblis. Ora ngerti nek iki panjal maning Nata Mandura Prabu apa. Anu cedak. Kapora Wendra Janaka wedi teng aku. Anggemmu aku ora krungu. Kene bali. Kurang siji. Kowe nek sing gawe dolanan aku tak ajar kowe. Nggih, ngerti. Sampeyan to ya klithah-klithih ta. Ora tuwa dadak tukang mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Barang kowe dadi aku kok to. Kowe ngaku nek aku kena soting kaya Ugoro dadi Bagong ngono to. Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak ning Ndara Janaka kok percaya.
Aku tak apusi kaya ngono kok percaya. Perku dolo dundurke. Siap. Dundurke apa? Perku dolo dundurke. Siap. Mangkat. Nggih. Kadange wong kakang ora sah. Entonto terus ya aku. Ndara perku dolo amuk Suramrata Jayamrata ya. Kakang Werkudara mau mergo goro-goro ini pun kakang bakal milani Petro Gareng Bagong nanti pun kakang hilang wujud yang bolo dia tadi wujud Bagong anu deng kula Bagong dikira aku lah ngerti setan lah Bagong gua alu kurar tuh gua apa gua mateni sampean wong dodol sapi. Wah. Kowe tegel karo aku. Sampeyan yo tegel karo kula. Endi dasare aku tegel karo kowe? Sampeyan labuh kula wong ngoyak kangkang kula loro, ngoyak kula. Halo. Nek kecekel kula mesti mang pulasara, kula mesti mang idak-idak, kula mesti mang bondo, mang krincong sikile, mang leboke pakundaran. Apa yang ngono kuwi ora tegel? Mula mbangane sampeyan wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampean? Kula ya tegel karo sampean. Bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Anak buah. Wah, ora wae. Ayo nang ngene ditentokke. Kowe apa aku sing sirna Margo Layu. Kowe pusakane Baladewa kakangku. Baladewa nendi? Apa tene pisan? Wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampean tak pateni sisan, jan ora pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta. Punta dewa sernake. Wah, edan ora edan jajal apa piye? Wah, mundar we. Aja ndelok kene ayo. Sak aku kok ngoyak Werkudara. Dek telung jangka aku selawe jangka. Ini. Wis urung rampung ya? Urung rampung sapa meneh? Kurawa, Kurawa rasa nggawa negara kowe iki menang, rasa nggawa negara kowe menang. Ngene lho iki. Hanya. Lho. Lah yo kene, lah yo nyo. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenengi aku mati. Alah ora. Nyo. Eh, Bagong, ora sembrono. Nyo. Eh, Bagong. Aku wega. Tra. Rene yo. Balekke, Gong. Ah sing duwe dhewe wedi yo. Wedi piye? Ora percaya ta kowe? Nyo tampan ana sinuwun matur sembah nuwun tanpa. Yo. Eh. Bagong ora sembrono. Nyo tambah nono. Eh, sing gak kok. Apik ya, Gong. Dadi bali ah mesake ndoro Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujet kula. Dadi bali. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Oh, kau. Aku ketok kaya eman-eman, Tru. Arep kok ngopo eman-eman iki? Enggak. Gong. Hei. Agene ra apa-apa. Iki sembrono kuwi pancen wong dugal ku arisan pusaka kok dituthuke nggon bathuk. Aduh gorong iki nek nyimpen dadi ngono-ngonoke. Kaya nggon aku nek nyimpen lho tak ngono-ngono. Oh. Engko mapan dhewe. Mapan dhewe dengkulmu mlocot ora.
Pitro, nun. Rene, kowe tak jare bukan. Kowe sing nalar. Nggih. Apa mundur? Oh, nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora matuk, aku ora gathuk, nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya dewa budha kang menawa negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijongko matine karo wong Kurawa. Kalau Buyai Prabu Ndarawati uga bakal dijongko sedane dhewe Wirasata Kurawa. Ula setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah dijongko matine to, Gong. Wah, edan. Arek ngerti kaya ngono. Kurawa tak ajar kabeh ya, Truk. Lah iya, wong kabar sekolah lagi Skandra Werbaladewa. Terus niki apine pripun? Ayo, saiki kowe tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan iki nderek. Iya. Niki napa kok mboten ngeripoti? Ngeripoti piye? Mergo niki kula mandhet teng ora rombo. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no. Engko sampeyan iki nderek suwe. Iya nek kira-kira aku melu gara-gara piye? Ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Lho ora tuwi entuk gojek kok piye? Ya kena ning rada adoh mrisani mawon. Rasa melu ora iso nembang kok. Iso wae. Mendok-mendok takkan dari dok. Mendok-mendok takkan dari dok piye. Nggih, nek sampean kersa nenggo mang tenggo niku bar kruro sowan bapak nglaporke lelakon sing dumati negara Ngastina. Yo, tak tunggu saka kaduan wetro. Nggih, ngestake reng. Apa? Ayo mulai. Yo.